Arak-arakan cerita cerkak majalah Belik edisi Maret April 2020 kanthi rarian Om Bismo dening Elena Karim. Jenenge Bismo, priyayine dhuwur, bagus, ganteng tur awake apik sisan merga atlet bal-balan kondang saka PSIS Semarang. Norma sing maune ora seneng nonton bal-balan malah dadi nggathok. Saben ana tetandhingan dheweke mesti nonton. Ora mikir bal-balane nanging kepengin weruh Bismo, idolane sing wis ngeridu ati. Sepisanan ketemu ya ora disengaja, wektu kuwi Norma dadi SPG utawa Sales Promotion Girl. Inuman kopi ing stadion. Arep ana tetandhingan gedhe bal-balan PSIS mungsuh Persib. Dilalae Bismo lan kanca-kancane mampir ana stane Norma tuku kopi. Bismo kaya umume priya sing seneng gojek lan ya uga semanak ndeleng Norma sing manis tur eseme neng semake. Mare Bismo ora bisa mung nyawang ananging uga kepingin nggodha. Jebul klebu ning ati tenanan, tekan saiki rasa kuwi durung luntur. Saka saking pemain PSIS sing paling dadi incerane Norma ya mung Bismo. Saben tetandhingan nomor kaos ing geger pitune kuwi kaya wesi brani. Bab kuwi ora luput saka pandulune Riku, kancane safakultas Norma. Riku Dewi kangmasé uga pemain bal ana PSIS Semarang. Mula saben ana tetandhingan, Riku uga mesti melu nyemangati kangmasé. Mula dheweke banjur ngerti yen Norma kuwi naksir Bismo. Nur, kowe rak ngefans banget karo Bismo to? Riko nyengir nyenggol lengene. Norma ming mesem. Heeh, Ci, lah kenapa? Riko banjur bacotake omongane. Kebeneran kakangku ya main nang PSIS. Sesuk kangmasku arep mampir omahku. Arep ketemu Bismo. Kowe gelem dikenalke po? Norma mung mesem lugu. Tapi aku ditulungi ya oleh nggarap tugas Pancasila. Riko guyu karo ngarep-arep menawa Norma gelem ngewangi nggarap tugase. Tenan Rik, Norma alon ngomong. Nek tenan ora ming tak ewangi, ning tak garapke tugasmu. Riko mantuk-mantuk. Ya ming awake dhewe tok-etok sinau bareng wae mengko tak kenalke. Esuke Norma teka ing omahe Riko nganggo jaket longgar, kaos lan celana jeans. Oleh menganggo prasaja wae mung dandan tipis sak cukupe. Nah, ngene iki lho kok ya krasa grogi, ngono kuwi pikire. Riko nyuguh wedang teh lan jajan saanane. Ayo padha etok-etok sinau dhisik, ujare Riko karo mesem tipis. Ora suwe ana swara montor mandheg ing ngarep omah. Riko ngijen saka cendhela. Nur, kae bocah teko. Kuwi lho, kangmasku bareng Bismo, kandhane Riko. Atine Norma dadak gemeter. Saka sela-selaning slintru katon Bismo nganggo kaos putih lan celana training. Gagah. Nanging sing gawe Norma ora kuat kuwi eseme sing manis madu nganti kegawa ngimpi. Bismo mlebu nyedhaki banjur lungguh ana sofa kamar tamune Riko. Dheweke banjur ngulungake tangan ngejak salaman. Jenengmu Norma to? Jare Riko, sliramu pengen tetepungan. Aku Bismo. Kayane awake dhewe wis tau ketemu. Suarane alus gawe ati krasa anget. Norma ming bales esem, atine madheg. Kaya keprungu swara gending saka jero dodone. Iya Mas, nalika Mas Bismo mundhut kopi ana stadion tetandhingan karo Persib Bandung. Kandhane Norma isin. Oh alah, jebul Mbak sing ayu kenes kuwi to. Jan kelingan aku. Bismo uga mbrabak raine semu abang mergo isin. Aku ora karep kurang ajar lho Mbak, lah jenengan iki ayu tenan sih. Eman to nek ora disapa, kandhane Bismo.
Lah iya nek jenenge wae ndak jamur. Norma karo Bisma saya raket anggone srawungan. Bisma kayata cocok karo Norma lan uga duwe rasa tresna kang ora sithik. Mula menawa lagi ora nyambut gawe utawa latihan, Bisma kerep ngeterake Norma lunga neng kampus utawa tuku buku. Saliyane kuwi, Bisma uga kerep ngejak Norma dolan nonton. Wite tresna jalaran saka ngejak lunga. Ati loro-lorone saya raket. Sawise rada sawetara Bisma banjur ngandhakake karo Norma. Nur, awake dhewe iki rak ora ming mligi kekancan to. Ananging uga sambung tresna. Mula ana apike yen aku tetepungan karo wong tuamu. Gandeng wong tuaku ana ing Kalimantan Barat, mula ya aku dhisik sing nepungake awakku karo wong tuamu. Ben anggone awake dhewe sesambungan oleh pangestu, kandhane Bisma. Iya Mas, aku ya wis mikir ngono, wangsulane Norma. Dadi Mas Bisma kersa tindak Jogja ketemu bapak ibuku, pitakoni Norma. Iya malahane aku mengko sisan tak sowan ka Masku nak sanak mergo aku sing duwe sedulur ana Jogja. Mengko kowe tak kenal sisan, kandhane Bisma. Iya Mas, aku uga seneng yen akeh sedulur. Norma wangsulan karo ngruket bangkane Bisma kang lagi mboncengake. Esuk candhake Norma lan Bisma wis nyepakake oleh-oleh kanggo bapak lan ibune Norma lan uga kanggo sedulur-sedulure Bisma sing ana Jogja. Ayo Nur dak selak kawanan, ujare Bisma karo ngurupake mesin mobile. Norma banjur lungguh ing kursi sisi Bisma. Kenalan wae Mas, wong ya ora selak telat, dadi ora kaya wong kesusu. Kandhane Norma guyu lirih. Iya Cahyu, wangsulane Bisma karo ngaras alon bathuke Norma lan mesem semanak. Atine bungah mbayangake bakal tepung karo calon maratuwa. Ananging sawise mobil mlebu kampunge Norma, atine Bisma dadi ora karuan. Amarga kampung kuwi sejatine kampung kang padha karo daleme Kang Mase dhewe, kang wis suwe ora ditekani. Nanging Bisma nyoba nentremake ati. Norma banjur nabok lirih pupune Mas Bisma. "Kuwi lho Mas omahku." Madeg Bisma kaget. Dheweke ngelek idu, nanging merga kebacut ora bisa mundur. Bisma ngetutake Norma mlebu nalika kekasih kuwi nemoni Rama lan biyunge. "Diterke sapa? Pacarmu?" pitakone Pak Dewa. Norma mung mantuk alon. Madeg jantunge Bisma krasa kaya arep ucul. "Lho, Bis?" ramane Norma kaget ndeleng Bisma. Bisma uga gumun lan ngungun. "Mas Dewa?" wangsulane pait. "Lho, wis padha tepung to?" Norma katon bingung. Pak Dewa banjur mesem. "Lah ya tepung banget lah, Bisma ki putrane omku, Pak Mursid sing ana Kalimantan kuwi. Kok iso do kepethuk ki piye sih?" pitakone Pak Dewa karo ngrangkul pundhake Bisma kanthi rasa angen. Atine Norma lan Bisma padha malih kecut. Jebul Bisma kuwi adine nak sanak bapake Norma lan isih kapernah ome Norma dhewe. "Duh, njur piye sesuk iki nyeluke?" "Cuntel."